Sing tak paringi si Suryatmaja mlayu. Ulun ki dewane wis tuwa, mlayu 100 meter megap-megap. Mula ulun nalika Suryatmaja mlayu ulun ya mung tenger-tenger meneng wae. Weh lah dalah, lajeng kados pundi Bu ulun? Dewa kok nganti kleru alamate iki piye? Ha ya iku lek nulis ora cetha kok. Mula ya lajeng klintu. Sing nggon kumenake pusaka kuwi mau, wah, nae ngaten klentu ya cetha kleru kok. Bareng ulun tenger-tenger Permadi teka ulun rangkul, Permadi ngoyak kelawan playune si Suryatmaja. Nah ya kuwi mau padha bandayuda antaraning Suryatmaja karo si Permadi. Permadi mau ngentok kayune ya kuwi rangkane kang aran kayu Kastuba Mulya. Nalika semana Permadi tak dangu piye Permadi kelakon apa ora? Pukulun kula kecalan pusaka Kyai Kunto mboten dados menapa ingkang wigatin kula betahaken rangkanipun inggih menika kayu Kastuba Mulya. Tumuli Permadi ulun kanthi prapteng ana ing kasatriyan Jodi. Wong milih ngawigna mastu Prama Sidhem. Awigna mastu silat mringwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung nang mlebet temases tantun lampahing Buddha jinantur tutur katela tula-tulat mrilap deng paradya. Pinursitong paparpraneskara karana gitu yang jaman purwa. Pinardi tameng lalata mangga tekapasan aning Gupita tanpun renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang murwengkata sebebyar demadining wayang purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kunangan musurasa yen narasaya karaos mulat sarira kang rasa wani pruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilu kaca jarweh wis rinakup caing carita becik wis gumlar jroning pagliran yaiku sejati namriksani paglaran ringgit purwa. Surya Candra Darumyang Kartika pinurba kodrating kawasa sahari ratri hangidri bawana purwa tekeng dusina gilir gumanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya jawapating krembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wana myang buron toya dadi branahan tanpa wicalan padhang trawangan nari sang pangrawi ing arsa merbawani jagat mungging jagat pitandu mungup-mungup mungging hangrane wirabang merngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu sumunu sang Hyang Arka katur seblak kanan kiri ngabang esmu jenar kaperbawan nari sang Hyang Basanta tanem tuwa katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucuking gunung kenemlan gendanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawis dangu selaing kawula dasih dene rarsang upaya buga garap tegal sawai anglur seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane saweneh ana pirembagan sama ruwange Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil katur nari jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang sam rebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandene tatan ana ing kemadani kekuwunging kasatriyan Jodipati ya kasatriyan unggul pawenang kabernahiring kilen negari Ngamarta ing kono wonten wujuding kasatriyan ingkang winastan kasatriyan Jodipati ya kasatriyan unggul pawenang nadan wujud kasatriyan parandene mbane tan prabida kaya dene wujuding negari kono winastan panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinenta wau ing lenggah-madaning kasatriyan Jodipati panenggaing Pandhawa ingkang kekasih Raden Harya Werkudara ya sang Bratasena ya sang Wijasena ya sang Kusumayuda sang Bimasena ya sang Kusuma Dilaga ya sang Gandawastratmaja
Candraning Sang Werkudara gagah piteksa kudhe kewok simbar jojo turta kasunengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung Risa juga nedeng lenggah madaning kasatriyaning Jodipati sumanding keng garwa nenggih Dyahayu Dewi Arimbi parandening mangke nadyan kathah sangganing para kawula para sentana punggawa mbegamber mlabar Yaya Samudra datan tepi parandene datan katingal seming penggalih Sang Bratasena ya Sang Wijasena katingal suntrut guwayane cawus guwayaning Sang Werkudara miwadatan kantuning garwa Dewi Arimbi suprandening mangke katingal ana trontong-trontong sulak ing pepadang dupi Sang Werkudara mulat rawipun ingkang raka tetiga nalindring amarta Sang Prabu Puntadewa ya Sang Darmakusuma miwah nata ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna tuwin datan kantun nalindring Mandura Sang Prabu Baladewa dadya katingal gumbira ing kalih Sang Werkudara ing wingking ngandher blabar Yaya Samudra datan tebi sanggaring para wadyabala jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posla labet kadang para sebo ing alun-alun hambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi munting mangsa labuh bayi megar pindha jamur barat mangsa rendeng tumbak ing rangkap yo jati ngarange mangsa ketiga parandene katingal didem jinem madaning pasewakan kasatriyaning Jodipati kaprebawan wingit pimbaning Sang Werkudara nalika semanten dupi Sanata Prabu Darmakusuma nata ing Dwarawati miwanata ing Mandura kepareng lenggah madaning pendhapi dadya gurawaning kalih Sang Werkudara Geni arsa medhar pangandikan parandening mangke tasih katingal tidem jinem madyaning pasewakan negari utawi kasatriyan Jodipati dadya tambuh sutaning galih nata ing amarta miwanata ing Dwarawati bayana parigawe apa dene Sang Werkudara ing kepareng medhar pangandikan dadak sakeleng mangke kawis dingal anyarengit bendi munya mangungkung kacihna bilih Sang Werkudara arsa medhar pangandikan dadya ngangsek nya samya Abyantara ing pangajap midhanget sabdaning Sang Panenggak Pandhawa dadi kumangun wijining pangandika ingkang dereng kababaring lisan
Sretinon ning pasewakan sono maneka warna miang panjra sarwarama ranggeng manik Narawata Obro Prabanyo kang merat kenyaring tejo laliwaran ler laci siring ati wimbo kekanda ingin katiuben maruta mando saparan mangambar ongas mangkyo darajating praja kawuryan Wersunya
lori rorah mangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silastuti sujana sarjana kalulun kala tida tidem tandhaning mati andayeng rat ning karuban rupeda gawe bumbung rasaning atiku bareng ana ing pendopo kasatriyan Jodipati ndak sawang barep kakangku Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati barep kakangku sawise satata nggon mlenggah aku ngaturake basaku katura barep kakangku kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ya ndak tampa siadi ngaturake sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Dimas kadanging pun Kakang Yayi Panenggak ndak gegem dadiake jimat ora liwat prayogan nggon mulenggah barep kakangku iya Dimas Werkudara kaya wis ora kurang kepenak nggonipun Kakang Suwanana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Yayi Werkudara apa dene Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura jagat wasaning Bathara Ayatur jagat kadangipun Kakang Yayi Werkudara ya siadi atur bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa karya bombong penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo kasatriyan ing Jodipati. Iya Werkudara. Kaya wis ora kurang kepenak patanipun Kakang ing Praja utawa ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Yayi Werkudara. Boleh kakangku. Aku ngaturake basaku katura, boleh kakangku. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngoro. Ya Werkudara. Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang wis ndak tampa karya bombong penggalih pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Mandura Tampanana Werkudara ndak gegem dadiake jimat ora liwat padha prayogana nggon mulenggah apa dene bungkik prayogana nggonmu ngadhep ana ing kasatriyan Jodipati niki Kakang Mas sampun boten kirang prayoga pareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi garba ruji kunjuk ngersanipun Paduka Kakang Mas Jodipati bungkik garba ruji tak tampa prayogana nggonmu ngadhep ana ngarsaning pun Kakang bungkik garba ruji non ngestaken dawuh Paduka Kakang Mas Jodipati nuwun sewu sinuwun sarawa Paduka ingkang rayipun arimbi ngaturaken sumengkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun ngamarta Koko Prabu Puntadewa
Iya, Yai Arimbi tak tampa. Sira siadi ngaturke bekti lawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Yai Arimbi, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndarawati, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Arimbi ya tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Arimbi, kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Sinuwun Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nuwun pangapunten sinuwun bombong raos sing manahipun ingkang rayipun Arimbi. Rawa paduka pepundhen kula tetiga. Mboten mantra-mantra rawuhipun kadang sepuh. Nanging tanpa beda kados dene tumedhak ing pukulun Sang Hyang Bathara Darma, pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu, miwah pikulun Sang Hyang Bathara Brahma ingkang badhe andum kabagyan tuwin asung pepadhang tumraping kasatriyan Jodipati. Werkudara, barep kakangku piye? Tuwuh tandha pitakon jroning penggalihipun Kakang dene mengkono ature kadangku Yai Arimbi, Yai Werkudara, ana parigawe apa? Mongko sawaningipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko mung kepengin melu mahargya sarta melu bungah nggone siadi wis kagungan putra. Nanging sabab apa dene nerepa aturing Yai Arimbi lawan pun Kakang iki ana lakon apa Yai Werkudara? Lah kok dadi kaya mengkono ature Yai Arimbi? Para coba Yai. Yen pancen siadi darbe perkara matur kelawan pun Kakang. Ora ketang sithik mengko pun Kakang bisa ngobori penggaling sira Yai Jodipati. Ora kosik jane ning apa Werkudara? Mesinipun Kakang katelune pisan swanana ing kasatriyan Jodipati iki mahargya lan melu seneng nggone siadi wis kagungan putra. Nanging bareng mengkono wiya sing pangandikaning Yai Arimbi dadi kaget penggaling pun Kakang. Ana apa? Lan ana lakon apa? Mbara Gagi, Werkudara, matura lawan pun Kakang katelune pisan. Ora ketang sithik mengko mbok menawa pun Kakang iso urun-urun udu penemu babakan perkara ingkang sumandang ing kasatriyan Jodipati iki. Yai Werkudara. Hanjrah ingkang puspita kasilring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Ya Yai Werkudara kepiye? Ya Werkudara piye? Ya Werkudara piye? Murakake matur ingkang prasaja. Apa kawit mau barep kakangku ora prisa. Kresna kakangku ya ora ngawuningani kahanane Arimbi. Nadyan dina samengko tak kanthi lenggah ana ing pendopo kasatriyan Jodipati nanging Murakake sawangen. Ora kendhat Arimbi ngene tansah kembeng-kembeng waspane.
Nadyan wanti-wanti saka aku, bola-bali wis tak kandhake aja nganti kawanguran dening sapa wae nggone si Arimbi nandhang lara. Lara ora perkara lara ragane, nanging lara atine ngelingi kahanan kaya mengkene. Yayi, si Adi nembe wae kagungan putra, nanging sabab apa? Lah kok teko garwamu Yayi Dewi Arimbi nandhang lara penggalihe, lara ingkang kepiye? Dimas Werkudara. Ya, Werkudara margake prasaja babar pisan. Babar sumebar saindenging jagat yen to Werkudara duwe putra, ya kuwi si Jabang Tetuka. Nanging elok lelakon sing disandang dening anakku si Tetuka. Elok perkara apa Werkudara? Elok perkara nganti tekan seprene. Wis meh selapan umure si Tetuka, nanging isih ndotong gendong ari-ari ngalor ngidul. Monggo saya elok meneh ari-ari mau ora iso dipedhot saka pusere si Tetuka. Nadyan gunake apa wae. Nadyan wis tak coba nggunakake kuku Pancanaka ewadene madal ora bisa pedhot saka pusere. Mula ora aneh yen tekan saiki Harimbi isih katon sedih, isih katon susah merga gagas anake lanang ya anakku si Tetuka ingkang wis umur selapan isih ndotong-ndotong bopong ari-ari ngalor ngidul. Mula kahanan iki gandeng barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Dina samengko rawuh ana ing kasatriyan Jodipati. Malah kepasang yugya aku njaluk tulung tutura marang adimu si Arimbi. Paringa dawuh supaya iso madhangake kahanane si Arimbi. Aja kebanjur-banjur nggone nandhang lara kaya mengkene iki merga kahanane si Tetuka. Barep kakangku Kresna apa dene bule kakangku. Jagat masih saling Bathara wayah Bathara jagat. Yayi, apa si Adi ora utusan kelawan Nayaka Jodipati supaya nyeraya sawijining Brahmana Pandhita Winasis supaya magas pusering si Tetuka ya atmajamu si Tetuka. Wis ora kurang nggonku ngrawake para Brahmana Winasis Ewa Sugata, para resi wong pinter yen perlu ndak aturi rawuh ana ing kasatriyan Jodipati. Parandene gunake 1000 cara ora ana ingkang bisa magas pusere si Tetuka. Mula bab iki mau ingkang dadekake sedih atine bojoku si Arimbi. Ora kok sik Werkudara. Apa si Adi ora mbudidaya nyuwun pambiyantune sawijining Brahmana kaya ngendikane Kyai Prabu Darmaji supaya bisa magas pusering si Tetuka? Ya, Werkudara. Tak kira rawangmu akeh para Brahmana, para pandhita ingkang pancen wegik ing saliring ilmu. Suwana tulung supaya magas pusering si Tetuka. Wah, saka petunganku bener ngendikaning para sepuh. Yen wong ngomong ki gampang, ning sing nglakoni sing angel. Nyatane wis ora kurang-kurang nggonku golek pendhita ewadene. Kahanan iki ora bisa padhang. Nyai Werkudara, bab kang kaya mengkono mau tumrapun Kakang pasrahna marang jidaring pasti, pasrahna marang pepesthening kodrat. Sabab Yayi, ila-ila padha nyebutake para kuna wis paring dawuh yen ana jejabang ingkang beda kelawan adat sabene, sayekti bocah mau bakal dadi bocah ingkang pinunjul. Werkudara, bab ing mengkono mau miturut pangandikan Yai Darmakusuma jumbuh kelawan apa kang dadi pangandikanipun Kakang tumrap Si Adi. Anakmu besok bakal dadi anak ingkang pepethingan tegese dadi pilihaning menungso, sabab lagi lahir wae pusere ora iso dipedhot dening pusaka apa wae, malah ora iso dipagas dening pendhita ngendi wae. Kuwi nandhake pancen bocah kuwi besok dadi wong peng-pengan, dadi bocah sing pilih tanding boboting yuda. Tumrapun Kakang kaya mengkono. Dadi perkara iki ora usah dadak mbok gawe susah, nanging ngentenono. Ora ana lelakon ingkang ora bisa dirampungi. Kabeh lelakon mau mesti bisa dirampungi. Mbuh mangsa kalane besok kapan kuwi menungsa ora bisa nemtokake. Kresna kakangku mengkono. Iya, mula kang saka kuwi Dimas. Bab perkara iki tumrapun Kakang ayo mbudidaya, nanging aja banget-banget gone nyengkakake pambudidaya mengko balak mula ora prayoga kedadiane. Werkudara, apa Si Adi wis utusan kelawan Nayaka Jodipati supaya nyuwun pirsa kelawan Eyang Wiyasa ing Saptawarga? Aku wis utusan.
kelawan Jlamprung utawa Permadi lan uga para Panakawan lautus sowan menyang Saptawarga ing wigatine nyuwun priksa kelawan kakek Wiyasa babagan anakku iki mau. Nanging tekan semrene durung ana keterangane. Permadi durung bali marang Jodipati. Kejaba kuwi Panakawan ya ora urung katon marang Jodipati. Mula babagan perkara iki tumrap Werkudara sing tak arep-arep mung kari siji ya kuwi sowane Permadi. Yen Permadi sowan nggawa weling saka kakek Wiyasa bakal tak tindakake. Nah yen Permadi iki mengko sowan ning Jodipati ora ana weling apa-apa saka kakek Abiyasa ya wis. Yen pancen kudu ngono kodrate anakku kudu mangku hari-hari nganti tekan dewasane tak lakonane aku ora apa-apa ya mung kahanane arimbi ingkang perlu didandani adine ingkang kudu dipernahake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka Nalindra Mbekmarwa sing sang Katri Kumulung mangrempak ing wadya Urdakura reka kiri-kiri Ronanggana magawe glarira wang-wang Didemadyaning kasatriyan Jodipati nalika semanten sami midhanget pangandikanipun Raden Werkudara tuwin nata ngamarta nata Ndarawati Mahnata Mandura dadya tintrim madyaning kasatriyan Jodipati datan wonten ingkang mobah datan wonten ingkang musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujarane ganten wardu Jarwangeca nang durung abang ida durung manding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping urya sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan wong rangke jadhok Gajah Mada saka Wandil kejawi namung tumedhaking Sang Hyang Pikula Narada ya Sang Hyang Kanika Putra sesarengan lan suwaning Radyan Permati dadosaken kejut penggaling Sang Werkudara mangrombeng para kawuli kanca piyak ana dewa darat kanca piyak menehi dalan
mendak alon tata trapsilanira ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Wah, gawe kaget. Tak kira yen Tono Nayaka ngemungkaning pendopo kasadyan Jodipati ora pangling. Iki nerada kakekku ingkang tedhak ana ing Madyapada mapan ana ing pendopo kasatriyan. Nerada kakekku padha harja sarawuhmu ana ing kasatriyan Jodipati. Nerada kakekku. Kencang warudayang mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Ya Werkudara. Niskala tansah pinanganing kawidatan nggo nulun merawuh ana ing kasatriyan Jodipati. Kita ngabek karo panjenengan ulun wis tak tampa ralat pangestulun nampanana ya Bratasena. Tak gegem dadiake jimat. Ulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi, tak tampa pangestulun nampanana ya Arimbi. Inggih kula pundi nggo jimat paripe. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Puntadewa ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat. Pangestulun nampanana ya Darmakusuma. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Mugi kaskecakno anggen jengandika lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak nggone ulun prapta ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Kresna ulun tampa ora liwat pangestulun tampanana ya Narayana. Iya kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah Pukulun. Ya wis ora kurang kepenak prapta ulun ana ing Jodipati. Pukulun bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa ora liwat pangestulun tampanana ya Kakrasana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kasekecakno anggen sing ngandika lenggah wonten ing datu ya perut kasatriyan ing Jodipati. Ya wis ora kurang kepenak. Nerada kakekku. Werkudara piye? Ana parigawe apa? Dene sore-sore ana dewa wis mudhun ana ing jagat gawe kaget. Ana parigawe apa lan ana perlu apa? Kok sik tak pernahke dhisik ya. Dewa ki mudhun ora ming sore, esuk ya kena awan ya ora apa-apa. Nerada kakekku ya. Mong gumantung keperluaning Jawata. Yen Jawata mudhun kuwi darbe keperluan kalawan titahe, ora ngenut kalawan wanci lan ora nemtokake kewancine. Nerada kakekku iya. Iki ngene Werkudara. Ulun rawuh ana ing kasatriyan Jodipati iki sayekti ingkang wigati temene ora kok duwe keperluan kalian si Werkudara ora, nanging aku duwe perlu karo si Permadi. Permadi adikku. Iya. Malah dina samengko Permadi wis melu sowan ana ing Jodipati. Ah ya kuwi perlu ulun lawan kadang kita ya kuwi si Permadi. Mula sik. Aja mbok teruske nggonmu guneman. Lha kok ora diteruske piye? Aku tak ndangu karo Permadi. Merga Permadi sowan ana ing Jodipati kuwi tak arep-arep rina panteraning wengi sing tak arep-arep ngadiku si Jlamprung. Mula sing gedhe pangapuramu ora kok jeneng aku ngungkuli marang wasisaning dewa ora. Nek aku nyuwun karo Nerada kakekku, aku tak ndangu sowane Permadi luwih dhisik. Merga ana sambung ora petik karo anakku si Tetuka. Oh, ngono. Ya. Ya wis ora apa-apa, ora apa. Kakek, Permadi dangunen. Permadi, kula wonten paring adhawuh Kakang Mas. Piye mungguh?
nggonmu tak kongkon sowan kakek Abiyasa njaluk kelawan panjenengane babagan anakmu si Tetuka syarat crana apa supaya iso magas kelawan pusere Tetuka. Inggih, sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan dat kaliyan pun kakek Eyang Abiyasa ing Saptawarga. Lan menapa perlunipun sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Eyang tumuli Kanjeng Eyang paring dawuh dhateng ingkang rayipun mermati. Bilih puseripun anak kula pun Tetuka menika saged pagas menawi dipun pagas mawi wujudipun kayu kastuba mulya. Kakang Mas mengker saking Saptawarga bingung raos sing manahipun ingkang rayipun permadi tumuli kula ngayam wana prasetyaning manapun permadi kula boten badhe wangsul wonten ing kasatriyan Jodipati menawi dereng pinanggih kalian kayu kastuba mulya nanging dumadakan lampahipun ingkang rayi pinanggih kalian Iwang Pikula Narada ingkang nedheng pungun-pungun wonten salebeting wana. Ha iki ngene permadi tak punggal semene ulun sing crita. Yo. Merga iki ana sambung rapete karo kayu kastuba mulya ingkang sira upadi. Kena ngapa Narada kok pungun-pungun ing tengah ngalas? Apa sebabe? Ha iki lagi arep tak aturake kelawan Werkudara. Babakan sing endi? Babakan nggonku bingung ana ing tengah ngalas. Kawiwitan saka panjenengan ulun nalika semana nampa timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata. Sabab ngene nggih. Kayangan dina samengko geger. Kayangan dina samengko geger disababake ya kuwi pengamu ing saka Nalindra Nggilingaya. Nalindra saka Nggiling Wesi, Prabu Naga Pracana lan Patihe Patih Sakipu mantra ya Kasipu mantra. Ingkang nyuwun lurahing widodari nanging sejatine kabeh mungkin Arya Pawadan. Nggone Prabu Naga Pracana kepengin lenggah ana ing Sela Kandawaru Binangun ngratoni para dewa. Ndadekake geger kayiwangan wekasan campuh perang antaraning para dewa lan Wadyabala Nggilingaya ya Wadyabala Nggiling Wesi. Iya. Sabanjure nanging saka digdayaning si Patih Sekipu mau, para dewa kasoran, para dewa kalah mungsuh Patih Sekipu. Wekasan tutup karo Sela Matangkep, tumuli ulun ngatimbalan Sang Hyang Jagat Girinata kadhawan supaya golek jago. Wah. Dewa kuwi nggon digdaya, dewa kuwi nggon wong sekti. Kena ngapa kalah karo titah? Ing atase mungsuh karo wong Ngilingaya wae dewa ora monggo buliya. Piye jagat bisa tentrem yen dewane we ora digdaya, dewane we gampang keplayu saka pabaratan. Kusik to, perkara kita arep nyacat karo dewa iki mung kusik. Ning ulun tak crita dhisik. Wah, ya wis gage. Terusno ceritamu. Nalika semana ulun pramesti Bathara Guru paring dawuh karo panjenengan ulun, Kakang Rada. Panjenengan kula trimandhap wonten ing jagat kula aturi ngupadi wayah kula pun permadi. Kula kanteni wujudipun pusaka inggih menika Kyai Kunta. Kaliyan rangkanipun ingkang wujud kayu mriastan kayu kastuba mulya. Pusaka jenenge Kunta. Ya, Kunta Wijayandanu. Lan kayu kastuba mulya. Geblas ulun ngupaya kaliyan si Permadi. Adat lupya ingkang wis kelakon Permadi ki mapan ana ing alas, mapan ana ing gunung. Merga Permadi kuwi seneng tapa, seneng teteki, seneng prihatin. Dumadakan ulun weruh sawijining titah ing nedheng tapa. Jebles wujude kaya Permadi. Ulun perpeki, ulun dangu ya dheweke ngaku. Wangsulan nalika ulun dangu. Ulun ngerti yen iki Permadi. Tumuli tanpa wigih ringa-ringa, pusaka Kyai Kunta Wijayandanu lan langkape Kyai Kastuba Mulya ulun paringake. Permadi kita munggah ning kayangan patenana Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipu mantra. Tanpa taliwara Permadi kuwi tumuli munjuk atur nyuwun pangapunten pukulun kula menika sanes Permadi nanging kula menika pun Suryatmaja putra ing Petha Perlaya muni ngono iki karo mlayu. Ora apa coba? Dalah dewa diapusi. Wah, yen ngono dewane kleru nggone menehake pusaka. Kleru ngono kok. Sing tak paringi si Suryatmaja, Suryatmaja mlayu. Ulun iki dewane wis tuwa, mlayu 100 metere megap-megap. Mula ulun nalika Suryatmaja mlayu ulun ya mung tenger-tenger meneng wae. Weh lah dalah, lajeng kados pundi pukulun? Dewa kok nganti kleru alamate iki piye? Ha ya kuwi lek nulis ora cetha kok. Mula ya lajeng klintu.
Sing nggonku menake pusaka kuwi mau. Wah, nah ngaten klentu ya cetha kleru kok. Bareng ulun tenger-tenger Permadi teka ulun rangkul Permadi ngoyak kelawan Praide Suryan Maja. Nah ya kuwi mau padha bandha yuda antaraning Suryan Maja karo si Permadi. Permadi mau ngentok kayune ya kuwi rangkane kang aran kayu Kastuba Mulya. Nalika semana Permadi tak dangu piye Permadi kelakon apa ora? Pukulun kula kecalan pusaka Kyai Kunto mboten dados menapa ingkang wigating kula betahaken rangkanipun inggih menika kayu Kastuba Mulya. Tumuli Permadi ulun kanthi prapteng ana ing kasatriyan Jodipati iki ingkang wigati siji madhangake kahanan Jodipati ya kuwi putramu si Tetuka. Angka loro sawise mengko kelakon Tetuka padhang kahanane ulun bakal boyong Permadi munggah ing kayangan kinarya jagoning dewa manglurah Satrumurka ya kuwi Prabu Nagapracana lan Patih Sekipu Mantra. Wah, Permadi kula wonten maring dawuh yen ngono kayu Kastuba Mulya wis bisa mbok gawa marang kasatriyan Jodipati. Sampun Kakang Mas Narada kakekku. Werkudara piye? Gandeng kayu Kastuba Mulya wis diboyong karo si Permadi jumbuh karo ngendikaning kakek Wiyasa supaya ndang padhang kanane anakku Setuka. Becike kepiye aku manut karo Narada kakekku. Nah, sing luwih prayoga kayu Kastuba Mulya Permadi aturna kelawan kadangmu ing Dwarawati ya kuwi Natakresna. Supaya ana teng Dwarawati ingkang ngrumat kelawan kahanane si Tetuka. Nggih, ngestaken dawuh paduka pukulun Sang Hyang Narada. Para Sang Arjuna esmu kamanungsanira eka dikamantian lono kongas Koko Prabu Arjuna piye monggo kula aturi nampi kayu Kastuba Mulya tumuli kula aturi madhangaken kawontenanipun anak kula pun Tetuka. Arimbi kula wonten maring dawuh Koko Prabu anakmu tumuli kanthi mrene gendongen pusre bakal tak pagas nganggo wujuding warangka kayu Kastuba Mulya. Inggih ngestaken dawuh paduka Koko Prabu Ndrawati. Cinandak mani rangka kayu Kastuba Mulya rangkaning Kusaka Kunta Wijayandanu nalika semanten wis diasta dening Nanta ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna siga mrepeki Dahayu Arimbe ing dotong-dotong ambopong Sang Tetuka Cinandak punang ari-ari pinagas dening Kyai Kastuba Mulya parandening mangke kalaning jagat gaweaning para dewa ilang wujuding kayu Kastuba Mulya manjing pusring Sang Tetuka kagiat kadrakasanata ing Dwarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna wau. Sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira
kang mitiraning astaning asta Kresna ngapa Kresna? Lah kok dadi ming nugel ari-ari wae kok. Kaya wong kaget ki ning apa? Malah coba. Ibu kulun. Mugi andadosna ing kaweningan pukulun klanturi anyawang dhateng jejabang tetuka menika. Nalika ari-ari kula cepeng tuwin badhe kula pagas mawi kayu kastuba mulya kaliyaning jagat gaweaning para dewa. Wujuding kayu kastuba mulya ical sareng kula waspaosaken manjing wonten pusiripun tetuka pukulun. Nah, tala perkencang warudayang Pak Pong mbok bolong kali jedi sapa sing gawe. Wah, nurutu kakekku ya kene. Werkudara, iki Sasmita. Wah, iya. Sasmita tumrap jeneng kita. Bocah iki besok pancen dadi bocah peng-pengan. Pilih tanding boboting yuda nanging wanti-wanti ya ngger, wanti-wanti. Wanti-wanti piye? Welingku aja nganti pisan-pisan bocah iki sesuk nek dewasa wani mapakake kekuwataning Kyai Kunto Wijayandanu. Yen to nganti mapakake kekuwataning Kyai Kunto Wijayandanu, lah kuwi Ndrawasi mula eling dieling. Sabab apa to aku menging yen to bocah iki metokake Kyai Kunto Wijayandanu sebab rangkane mapan ana ing pusre si bocah iki ya tetuka iki. Mula sesuk yen ana peperangan, sesuk yen mangsa kala wis dewasa, aja nganti pisan-pisan napaki lawan kekuwataning Kyai Kunto Wijayandanu. Wah. Yo bakal tak eling-eling. Anakku ora bakal napaki lawan kekuwataning pusaka Kyai Kunto Wijayandanu. Syukur, tak eling-eling ya, tak catet yen perlu. Yo. Engko yen nganti kleru yen nganti kita lali wah Ndrawasi. Nah, gandeng kabeh wis katon padhang, tetuka wis katon pagas pusere. Iki ngene. Jumbuh lan pangandikaning ulun nalika semana ulun kepengin boyong Permadi minangka dadi jagoning dewa panglurah Satru Murka Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu ana ing Kayangan. Mula ulun nyuwun palilahe si Puntadewa Denis Werkudara, Permadi tak kantine munggah ning Kayangan bakal mungsuh Prabu Naga Pracuna nalindra ing Gilingaya. Werkudara, piye? Apa kowe mentala yen to adimu minangka jagoning dewa? Wah, aku entuk Permadi munggah ning Kayangan. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku melu. Lho. Melu piye? Mergo anakku wis padhang kanane. Yen ana babak kulite Permadi aku melu kelangan. Mula entuk ora entuk aku melu munggah ning Kayangan dadi jagoning dewa. Yen perlu ngancani adhiku lanang si Permadi. Piye entuk apa ora? Yen ora entuk ya wis ora usah munggah nang ndi-ndi kabeh. Nang isor kabeh. Wah, dilakai. Dadi kita melu munggah. Yo, aku melu munggah. Ya, yen pancen kaya mengkono, ulun nglilani. Wah, syukur yen mbok lilani. Aku ora bakal mentolo Permadi dadi jagoning dewa ijen. Yen nganti Permadi cilik katriwandan gedene tekaning pati aku sing kelangan. Ya, yen pancen kita kepengin melu kalian Permadi, ulun lilani Werkudara. Kanthi kaya mengkono, ayo saiki bebarengan munggah ning Kayangan. Manglurah Satru Murka Prabu Naga Pracuna. Mangger miyen Pukulun. Lho, sapa iki? Kula ing wayahipun Baladewa. Ngapa kowe? Gandeng Permadi menika adhi kula, Werkudara menika inggih adhi kula. Yen nganti wonten napa-napa sing tumandha lan adhi kula Permadi lan pun Werkudara, kula sing kelangan. Mula entuk ora entuk, kula melu. Waduh, aku oke sing melu iki. Apa merga pentas pisanan iki wae ya? Oke tenan sing melu iki. Cilaka iki. Dewa ora keturunan iki ya. Kula mboten namung kadang kula ing Mandura nadyan kula ugi nderek. Kula badhe bidal wonten ing Kayangan. Wah, jan wis komplite ora jamak-jamak. Kula iki nderek. Lha iki sapa iki suarane gedhi? Kula ingkang wayahipun Setyaki. Wah, lah ya wis yen pancen ngono ayo. Malah kepasang yo aja katujing ngene dene kabeh wis padha samapta ing gati sawigang diri minangka dadi jagoning para dewa. Werkudara Janaka, Baladewa Kresna Setyaki, yen perlu wadya bala saka Jodipati tetapake munggah ning Kayangan. Merga ulun wis paring dawuh mau yen to kekuwataning dewa ora isa ngembari marang panguwasaning Prabu Naga Pracuna lan Patih Sekipu.
Ya yen pancen kaya ngono ngestake dawuh. Ulun dhisik kan si Permadi mengko sak bubaring pasewakan kasatriyan Jodipati kita munggah bebarengan kan si Baladewa apa dene Kresna. Narada kakekku ngestake dawuh. Ulun kondur makayangan dhisiki laku ya Werkudara. Ya sembahku ing ngendherake jengkare Narada kakekku. Pukulun sembahku ing ngendherake jengkar paduka. Dimas kadanging pun Kakang Mbarep Kakang kuwi. Pun Kakang melu bombong lan melu bungah. Dene wis katon padhang kananing putramu si Tetuka. Wah, iya. Ya mung dina samengko isih ana kewajiban ingkang kudu ndak sangkul. Nututi lawan Permadi nggone didapuk dadi jagoning dewa. Iya, Yayi. Pun Kakang rumangsa bombong dene sira Yayi ora negake lawan kadangmu si Permadi. Yayi, sampun wasran kuwatos nadyan ingkang Raka ing Ndarawati mboten badhe negakaken kadang kula pun Permadi. Kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan angampingi dhateng pun Permadi anggenipun mangsah prajurit saking Gilingaya. Semanten ingkang Raka ing Mandura. Kula ugi mboten badhe negakaken dhateng pun Permadi. Koko Prabu kula titip dhateng kadang kula panengah. Mangsa borong anggenipun ngawat-awati dhateng kadang kula Permadi. Iya ngestaken dawuh. Wah, mbarep kakangku ndak suwun aja kundur sik marang negara Ngamarta. Sabudalku marang Kayiwangan tak jaluk kancanono Arimbi. Mongen anakku si Tetuka. Aja nganti goleki bapakne lagi mangkat perang ana ing Kayiwangan. Dimas Werkudara iya. Yen to pancen mengkono Yayi pun Kakang mung sak drema ngestu padha pekang dadi dawuhing sira Yayi kadangku ing Jodipati. Kresna kakangku Baladewa kakangku ngrakit para wadyabala munggah ing Kayiwangan. Ayo Yayi Werkudara tak dherekake. Ya, ayo Werkudara barengan lan pun Kakang. Wah, bungke. Wonten timbangan ngadhawuh Kakang Mas. Njaluk tulung gandeng gagak bongkol. Podang pinurean. Wah, dongguku arepe dhewe. Ora ana sing ketok budalno kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing jroning kasatriyan. Nonon ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Wis purna sabdaning Sang Werkudara nalika semanten arsa manjing wonten ing kasatriyan. Kayap sangganing para byada mangguk tanggung Jaka Paloro ing samengampil upacara ing Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa, katinun gumebyar candraning lampahing para kenya ingkang sami andharaken jengkaring risang panenggak.